Masya Allah, mauidhah hasanah oleh Ibu Nyai Hajah Imamah dapat kita ambil hikmah bahwa masing-masing dari kita akan mengalami hari akhir dalam hidup. Tidak ada yang bisa kita bawa, dan yang bisa menyelamatkan kita adalah ilmu yang manfaat yang bisa kita mulai dengan mendoakan memondokkan putra dan putri kita di pondok pesantren, berkhidmah kepada yai bunyai, dan istiqomah membaca Al-Quran. Ladies and gentlemen, next agenda is Mau'idhah Hasanah that will be delivered by Kiai Haji Abdul Jalil from Lamongan. Hadirin yang berbahagia, acara selanjutnya Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Abdul Jalil dari Lamongan. To Kiai Haji Abdul Jalil, time is yours. Kepada Kiai Haji Abdul Jalil kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Amma ba'd. Ashabul fadilah, para alim ulama, para kiai, terutama wabil khusus kiai kula panjenengan sami selaku Sohibul Ma'had Al-Muhajirin nggih punika Romo Kiai Haji Abdul Ghafur Siddiq beserta Ibu Nyai dan keluarga besar dalem, Yai Soleh, terutama beliau pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Pungging, alhamdulillah beliau Yai Marzuki Idris selaku Rois Suryah, Yai Afan itu kok kula celuk Yai mawon Yai nggih, Yai Afan selaku Tanfidiyah, jajaran asatid wasatidah Pondok Pesantren Al-Muhajirin, wali santri dan anak-anakku santri yang berbahagia, terutama thank you very much the Master of Ceremonies what your time give me, thank you very much. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, terutama beliau Yai Bunyai Imamah niku senior kula, cara artis ngoten pun papan atas, nang niki artis tapi papan triplek, tapi mboten napa-napa, insyaallah diniati ibadah silaturahim beto manfaat lan barokah, Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, Allah memberi konsep dalam kehidupan kita. Jikalau tidak salah itu anak-anakku yang hafal Quran, kula mboten hafal ina atau ina tok Yai Mustafa. Di surat Luqman akhir itu ada konsep Allah, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Niki ini diartekno anak-anak santri, we are no anyone know what happen tomorrow. Wis teko rungokne masukku mboten paham kula. Kita semua ini yang hadir sebagai manusia biasa tidak ada yang tahu apa yang terjadi besok. Jangankan besok Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, nanti jam 12 kula jenengan sami masih sehat atau sakit, jam 12 nanti kita masih hidup atau diambil oleh Allah, tidak ada yang tahu. Kewajiban kita kiai, ulama, tokoh masyarakat, santri tiada lain lagi kecuali hanya satu, berusaha dan berdoa. Siapa nyangka akhir-akhir ini muncul penyakit yang tidak kita duga, yang sampai sekarang belum ada obatnya. Covid diarani COVID-19 soalnya muncul 2019, mestine 2020 COVID-20, 2021 COVID-21, 2022 mestine COVID-22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 10 sampai menerus, dan sampai sekarang belum ada obatnya. Masker hanya antisipasi. Makanya kula niku wau nggawa masker ya soleh, tapi kari nggo mobil. Walah ya apa aku nggone ditolak panitia, tutuk kene tibae. Masyaallah, Yai Gofur, Bunyai, Yai MWC tambah ora ana sing maskeran. Muga-muga dengan tidak maskeran panjenengan memunculkan image sebuah mindset bahwa corona sudah tidak sekejam yang kita bayangkan. Ngapunten, Abah Yai Soleh, kemarin saya di Palembang itu karena berangkatnya itu harus swab antigen, kalau ke luar negeri itu harus swab PCR. Ternyata sekarang sudah tidak pakai. Keluar pulau, mbok menawa jenengan mantuk betul pesawat, hanya satu yang dibutuhkan, kartu vaksin. Insya Allah dengan mantapnya saya hadir silaturahim ten mriki, jenengan wis gak sing maskeran, saya lebih yakin muga-muga corona wis mboten sepinten ganggu kehidupan wong dewe. Allahumma amin. Tapi perkembangan zaman, kemajuan zaman itu harus kita antisipasi. Sunrise Mall, Icon Mall, Carrefour, Giant, toko-toko pakaian, Matahari, Warna Ulasa, Flores, akhir-akhir ini sambat sepi sebab muncul bisnis online. Tuku kudung online, tuku kopiah online, tuku sandan online, iso-iso gendaan itu ya online sakniki, Pak. Dulu ketika ketua MWC menghadirkan anak ranting-ranting pakai surat, sekarang mboten enten, grup WA. Ketua pondok menghadirkan wali santri, wali murid, biyen surat, sakniki WA. Ono ujian WA, sampai ngundang yai ya WA. Tapi yo nopo maneh, jenenge perkembangan zaman. Sallu ala Nabi Muhammad. Kemarin saya di Sulawesi itu diundang oleh PT Pertamina Indonesia. Ketika turun dari bandara ditanya sama panitia, katanya, "Gus Jalil dari Lamongan ya, deket gak dengan Ngimbang?" Loh, sama nih orang Jakarta di Sulawesi kok tanya Ngimbang? Ternyata jawabnya, kami PT Pertamina Indonesia punya proyek pengeboran minyak di Ngimbang, Lamongan. Dideteksi, Yai, kathah minyake, dibor mboten enten napa-napa nih. Amerika akhir-akhir ini ketelasan sumber minyak, Timur Tengah akhir-akhir ini ketelasan sumber minyak, dan alhamdulillah Indonesia dipimpin oleh Bapak Jokowi hampir 3 tahun 4 tahun ini sudah tidak ekspor minyak. Jadi solar yang jenengan konsumsi di mobil, di perahu, di pesawat, di sepeda jenengan itu sudah tidak dari luar negeri, tapi solar bensin ciptakan anak-anak Indonesia sendiri. Ternyata di tengah-tengah perkembangan zaman yang suatu saat kita bukan hanya sulit mencari minyak, gas, tapi bensin ku kangelan delek bensin dan solar. Ternyata negara yang paling cerdas menggunakan momentum kelangkaan bensin dan solar orang Cina, Pak. Wong Cina niki nek cara wong Indonesia ngono Madura. Dulu di Jakarta pernah dibom. Ketika dibom, harapannya pengebom bunuh diri, orang-orang Indonesia ketika dibom lari. Saya tak katakan di mana-mana, Indonesia ini bukan Perancis. Indonesia bukan Jerman, Indonesia bukan Syria, Indonesia bukan Yaman. Ketika dibom, mlayu, wedi, sliden. Tapi Indonesia ketika dibom, Bu, mboten mlayu, tambah diparani, dinggoni selfie. Bom dinggoni selfie. Luwih parah mana ana bom, wong Madura teko, endi ana bom? Lah iko sing dirasani tak timbangi. Wong Madura. Jadi kecerdasan akal ibarat zaman sekarang itu harus cerdas intelektual, harus cerdas emosional, dan harus cerdas spiritual. Shallu ala Nabi Muhammad. Akhirnya apa? Konsep Cina menghadapi perkembangan zaman dengan konsep 实际上走不走就是. Ini konsep Cina, sehingga dunia benjing iki angel delek bensin, angel delek solar. Maka harapannya seluruh dunia kangelan delek bensin, blonjo nang Cina. Nopo? Tidak bensin, tidak solar, tapi nopo ganti ini bensin solar? Baterai lithium. Akhirnya gimana? Melihat perkembangan itu, Pak Presiden Jokowi beserta masyarakat, teman-teman yang ada di pemerintahan, kenapa kita harus mengirim bahan mentah nikel, batu bara ke Cina? Mending kita nggak usah kirim, tapi orang-orang Cina kita hadirkan ke Indonesia, ke Sulawesi, ke Sumatera, ke Kalimantan, untuk membuat pabrik kayak di Cina. Karena orang Cina sudah tidak dapat masukan untuk bikin gantinya bensin solar, maka orang-orang Cina masuk ke Indonesia walaupun dikala Covid. Wong-wong sing gak seneng Jokowi, ngapunten Pak Afan, wo Jokowi ki ya apa, corona galeng mlebono wong kok wong Cina mlebu, wo gak teko. Maka anak-anakku, santri semua yang ada di Muhajirin, siapkan diri Anda untuk menghadapi perubahan dan perkembangan zaman yang semuanya pakai media. Tapi al-muhafadhu ala qadimi sholih wal akhdhu bi jadidil aslah dibina oleh para kiai, termasuk yai dan ibu nyai, ustadz dan ustadzah, apalagi ini dikawal oleh lembaga organisasi terbesar in this world, Nahdlatul Ulama. Beliau hadir untuk ngamal pondok pesantren ini. Apa yang harus kita siapkan, Bapak Ibu yang hadir, wali santri, kita semua sebagai orang tua, pembina, pendidik, terutama orang tua, diingatkan oleh Rasulullah di perkembangan zaman, alimu auladakum, didik anakmu, sekolahno anakmu, pondokno anakmu, nek iso kuliahno anakmu. Ini ajaran Rasulullah, alimu auladakum. Kenapa Rasulullah niki ngengken wong dewi sekolah, ngengken belajar, ngengken ngaji, ngengken mondok, ngengken kuliah? Fa innahum makhluquna min ghairi zamanikum. Karena Allah damel anak-anak kita semua ngadepi zaman yang bukan zaman jenengan, Pak, Bu. Dulu nih anak orang mati ngelingno gampang, tutuk kentongan. Pak Like matur, "Cung, pakmu wis matek, Pakdhemu, Pak Lekmu, dulurmu, bebekmu susulen." Sekarang perkembangan zaman, ketika orang tuanya mati, "Cung, pakmu wis matek, Pakdhemu, dulurmu, misananmu," WA-an. Biyen sekolah mondok damel kapur, ayai. Sakniki mboten kapur, muncul spidol, spidol kaduka nganggo laptop, laptop nganggo layar, layar nganggo TV smart. Ini perkembangan yang harus kita hadapi. Maka satu yang membuat kita semua selamat, termasuk anak-anakku santri Al-Muhajirin, siapkan diri Anda dengan penuh kekuatan iman. Zaman boleh berubah, iman tidak boleh goyah. Zaman boleh ganti, iman tidak boleh mati. Apa yang harus kita ajarkan kepada anak-anak? Konsep la ilaha illallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, Bu, kula diparani wong Gresik, nyuwun tolong, Yai, PPKM nyambut gawe kula sepi. Lah, terus karepmu? Tolong usaha kula niki sampean rajah, rajah pelarisan. Ngapunten, Pak, zaman sakniki, usaha sakniki rajah mboten kanggo, harus cerdas intelektual. Bisnis kepengin laku kudu pinter online dan offline. Terus dos pundi ngeten iki ora katik rajah? Dodolan apa kon? Polo pendem. Polo pendem niku nek cara Lamongan, Nyai, gembili, uwi, kaspe, menyok, tales. Terus dos pundi? Wis, kaspemu telo potun, dipoto Pak kaspene, jebret. Terus pundi? Unggahno status, unggahno Facebook, update status, monggo guys, telo murah-murah, langsung dinyang wong. Makanya dulur kula masyarakat Pungging, mbok menawa jenengan duwe anak perawan rondo suwe gak payu-payu, potong bokonge. Zaman iki wisan nggih napa mboten, Bu? Dagangan saniki tidak harus punya konter, tidak harus punya toko, tidak harus punya masih neng ngono, neng jero omah, neng balik saged sekarang jualan, Pak, lewat online. Pondok kula niku nek dina Senin wajib bahasa Inggris, dina Rebo wajib bahasa Arab, Jumat wajib bahasa Jepang. Nyambangi anak niku mboten oleh nek mboten Minggu Paing ngeten iki. Kula nate dilokno wong tua wali murid. Kenapa? Karena ketika pas sambangan anak-anak teko, Pak teko, mbah teko. "Oh, my father come here. Please, my mother, grandfather come here, come here." Wong tua ni tenggen kula, "Yai Jalil, lan apa anak kula tak pondokno sampean kok tambah nemen?" Maksudnya mosok kula diceluk pader, ibune diceluk mother, Mbah Utine diceluk grandmother, pakne mbahne diceluk grandfather. La ilaha illallah. Arek-arek tak wuri bahasa Inggris tapi lupa dengan bahasa Jawa. Makanya enten konco kula pondok ten pundi niku jenenge Bojonegoro, pelajaran niku gak bahasa Indonesia, gak bahasa Arab, bahasa Jawa. Soalnya bahasa Jawa niku ancene memang lebih santun, Pak. Ngapunten, meripat jenengan ketinggal napa mboten niku? Nah, bahasa Indonesia matamu ruh gak? Ancene lebih santun bahasa Jawa. Maka anak-anakku, siapkan diri Anda dengan kekuatan iman. Kula yakin siapapun anak-anak ketika belajar di lembaga pendidikan yang di situ ada pesantren, yang di situ ada dunia, diajarkan dari berbagai kitab, kula yakin kekuatan iman akan menjadi andalan. Allahumma amin. Ngapunten, Pak, kula wingi niku diparani kali adik kelas Gus Baha karena beliau menciptakan ilmu nahwu super cepat, jadi ngeracik bagaimana anak ini pandai membaca kitab tidak pakai alfiyah, tidak pakai imriti, damel nadoman khusus. Mungkin Yai Gofur kita cerita no belajar moco kitab bahasa Arab itu semudah bahasa Indonesia dengan konsep namanya Gus Abbas. Ngapunten niki, Yai Mustafa, jadi alfiyah 1000 nadom, imriti 250 nadom, diringkes dadi 150 nadom. Apa 150 nadom? Dijamin bisa membaca kitab. Tapi kiai-kiai nggak banyak yang nerima. Ngutus pundi, Gus, arek-arek lah boleh gak belajar alfiyah, gak belajar jurumiyah? Enggak, Yai, kula ning ngaran nggih niki jenenge wal akhdhu bijadidil aslah. Belajar nahwu alfiyah butuh berapa tahun, apalan butuh berapa, gurung terjemah, gurung baca, gurung oleh memahami butuh waktu. Tapi dengan kunci nadom niki, masya Allah, inilah zaman, Pak. Maka siapkan diri Anda dengan kekuatan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yakin, kalau yakin, santri dimanapun Anda kalian berada suatu saat akan tetap menjaga keimanan panjenengan sedaya. Akhirnya insya Allah dipun paringi selamat, Allahumma amin. Yang pertama. Yang kedua, anak-anakku santri dan ibu-ibu, anak ini disekolahke terus, Bu. Anak itu sekolah nggih, biar apa? Biar pinter. Monggo apalan Alfiyah, apalan Al-Quran, apalan Imriti, apalan Fathul Muin, tafsir Cal, monggo. Tapi sekolah untuk mempelajari konsep-konsep kurikulum yang ada tetap diajarkan. Perkembangan zaman nyenengno, nyepetno. Belajar ilmu agama lewat yai, lewat YouTube, lewat Facebook gampang, lewat TV gampang, gendaannya cepet, weh, sembarang cepet, dodolan cepet, kumpulan cepet, yo seneng. Tapi kula nggih nate budek keporo HP. Karena apa? Ono wong ngundang kula, "Yai, apa betul ini Gus Jalil?" "Iya, saya minta waktu undang untuk bisa ceramah di lembaga kami 3 bulan yang akan datang." "Oke, insya Allah saya bisa, dan tolong diingatkan lagi." Wisuk dielingno, "Yai, nanti waktu ceramah di tempat kami." "Oke Yai, tolong dikasih share loc." Kula niku nggih nyuwun Yai Soleh, suwun share loc. Maghrib dielingno maneh, "Tolong Yai Jalil, nanti ceramah di tempat kami." "Oke." OTW. Ketika sudah OTW nyampe di lokasi, panitia nggih gak tau roh kula, kula gak tau roh panitia, wong hanya lewat media. Kulo nyampe lokasi tak WA panitia, "Pak Panitia, saya sudah nyampe lokasi dan jenengan ini di mana posisinya?" Kulo tunggu sampai jam 09.00 bengi, ya Mustafa centang situ. Iki panitia iki sing diwongi ya tak japri kok centang situ. Wah, iki alamat aku gak sing ngreken iki nggo cah. Akhirnya saking pegele kula nunggu ngenteni kali rokok, serban tak cekelno santri, "Kang, serbanku gawon, aku tak pipis rumiyin." Pipis nang musola, keluar dari musola metu tek, santri kula mboten enten. Takok karo wong dodolan, "Bu, apa sing serbanan iku wonten pundi?" "Lho, niku wau Yai Jalil digawa panitia." Lho, lho, sing Jalil iku aku lho. Mulane ngapunten, kula sakniki nek ceramah wis gathik serban-serbanan, masih nang luar pulau luar iki mboten nanti serban yo kanjingan, Yai tau nggawa serban gak wong ngreken. Akhirnya kenapa? La ilaha illallah, buyaran pengajian santri, "Le, kowe manang panggung kok gak atik ngenteni aku yok nopo?" "Ya prasa kula jenengan bek nututi." Nah, nututi teko ndi, wong serban kadung kok gawa? Kula tambah suwe tambah ganok sing ngreken, tambah suwe tambah ganok sing ngreken. Kula lenger-lenger dhewe, iki panitia ya centang sito ae. Wah, ajur iki, ajur, guys. Akhirnya kula mboten sida, santri kula sing serban ten panggung. Wong-wong sing tau roh, "Le, prasaku Gus Jalil iku ya gak ngono." Nah, lapo? Gus Jalil ku biasa iku gak ngono, kok iki kok boleh ngene, rodok enom. Gak enom kok ya jadi santri kula. Jenenge wong akeh. Le, pancen Yai Jalil niku yai, nek ngaji nggone Yai Kusen Ilyas Karang Nongko. Ya iso ilmu niki mancala putra mancala putri, kadang yo enom, kadang yo tuwek. Akhirnya kula gak ono sing ngreken, Yai Soleh melok amul lungguh tiang-tiang ten gelaran terpal. Tambah suwi gak ono sing ngreken, tambah suwi gak ono sing ngreken, akhirnya terus kayak napa? Takok wong, "Pak, niki kan pengajian sinten sing ngaji?" "Wah, Gus Jalil teko Lamongan." Lho, wong iki gak aku engko sing ngaji. Ternyata dunia perkembangan zaman kadang nyawang wong hebat ku teko jenggot, nyawang wong hebat teko kopiah, nyawang wong hebat teko pakaian putih, klambi putih. Tidak, anak-anakku, ilmu yang ada dalam jiwa dan dada Anda inilah yang diharapkan Anda menjadi mubaligh, mubalighah, tahfidz dan tahfidzah. untuk meneruskan perjuangan para kiai, bunyai, ustadz dan ustadzah mengemban, memperjuangkan Ahli Sunnah wal Jamaah dan menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Niki yai berangkat nih, Masya Allah. Nggih yai, sugeng tindak yai, muga-muga budal selamat mulih. Niki rombongan pondok napa Pak Yai kemawon? Pak Yai kalih Bu Nyai. Nggih, Masya Allah, alhamdulillah. Muga-muga ketularan. Sing amine gak temenan gak ketularan. Muga-muga wong dhewe ketularan ya Gofur. Amine kurang banget. Muga-muga ketularan ya Gofur. Wis, bismillah majriha wa mursaha, innallaha ghafurur rahim, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Muga-muga rombongan ya Ghafur selamat, Allahumma amin. Wis madhep rene maneh, Bu, tak tutupne nang mangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sekolah, tapi ngapunten, sekolah yang ada baik dinas baik Kemenag niku mek ngisi otak, belum watak. Mulane sakniki niku mboten enten bocah goblok, Pak. Apalan Quran gelis. Apa maneh apalan Quran damel konsep Jogoroto, Hamalatul Quran. Jadi Gus yakin 6 wulan lo apal. 6 wulan. Tapi yo mek maca tok nggo. Mboten, para rawuh ingkang kula mulyakaken. Monggo. Syukur-syukur sekolah anake panjenengan di lembaga yang di situ ada pondok pesantren. Muga-muga Al Muhajirin menjadi lembaga yang manfaat dan barokah. Soalnya ngapunten, Pak Mustafa Idris, kula sekesuk niki wau ngaji ronggon kok sami Al Muhajirin. Jadi kula wau jam 7 niku ceramah ngaji di Masjid Besar Japan Raya Al Muhajirin. Lho, ngalir ini nyuwun Kiai Soleh alamat, lho kok Al Muhajirin maneh. Ya ancene bahasane sakniki muga-muga Muhajirin, Allahumma amin. Anak-anakku sekolah ben pinter. Tapi nek iso aja sekolah tok, mondok. Ngapunten, mriki sekolah wajib pondok apa bocah njaba ya oleh sekolah ten mriki? Campur nggih? Campur. Karena apa, Bu? Anak-anak harus mondok, lebih terjamin jiwanya, akhlaknya. Anak kula niku nek pondok turu tok, Bah, turu tok luwih apik timbang turu nggo pos. Turu niku nek ten pondok, Bu, enten sing gugah, wayahe mujadan, wayahe sinau, wayahe maem. Insyaallah terjamin. Tapi ini anak jenengan boten mondok, kok sekolah nggo njaba, krungu, terus apa maneh yoga jenengan numpak sepeda motor, blayer-blayer ono burak. Weh, ono bocah sekolah tubruan, jenengan engko nang anak urip. Tapi ini ten pondok insyaallah lebih terjamin, Allahumma amin. Maka keimanan yang kuat insyaallah dididik oleh para yai dan ustadz di pondok ini, Allahumma. Yang kedua, jenengan sekolah di sini akademiknya akan dapat ijazah yang dibikin sekolah lagi sampai kuliah. Biar apa? Punya, paling tidak punya ijazah, syukur punya sertifikat, syukur mana duwe S1, S2, S3, S4, S lilin, S kopyor, S degan. Halo, dunia sekarang ini banyak orang tertarik Islam. Di Inggris itu ada gereja ditempatin jadi masjid. Lah, dunia-dunia itu sekarang tahu bahwa dunia yang pandai menciptakan seorang ustadz dan ustadzah itu negara Indonesia. Kenapa? Karena di Indonesia ada lembaga yang namanya pondok pesantren. Cuman sayangnya ketika anak-anakku pondok pesantren yang pandai kitab kuning, pandai apal Quran, ketika dibawa ke luar negeri cannot do language English, Arabic language, Chinese language, tidak mampu. Jadi tidak bisa membawa Qurannya, tidak bisa kita quotingnya ke dunia luar. Padahal dunia luar negeri banyak membutuhkan santri, Pak. Tapi alhamdulillah delok. The master of ceremony sing bagi acara prococoro language English. Anakku, come here, tak tes, tak tes. Muga-muga aku nggo duit ya. What is your name? Okay, my name is Nawal Yahdillah. Where do you come from? I'm from Mojokerto, Pungging. Yes, Kalipuro. Alhamdulillah, muga-muga ana duwike lho, ana temen. Thank you very much. Muga-muga gak dadi godhong. Masyaallah, nggih, tambah malih, tambah malih dengkulmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kami bangga nggih, lem yai di dunia itu butuh banyak santri. Ayo hafid-hafid Quran. Yai, anak kula niki kok durung rabi-rabi. Kula nggadah setokan dudo Joko, karek milih sampean anak-anakku sing ganteng, sing duwe Honda Jazz lengkap pemana dudo-dudo wali santri. Karena apa? Dulu ketika saya menjadi Majelis Ulama Indonesia, ketika di wali kota Surabaya dipimpin Bu Risma, kami menutup lokalisasi begenggek itu 40 nggon, termasuk Balong Cangkring. Balong Cangkring itu begenggek Mojokerto, Doli, Nguyangan, Gedang Sewu, Desa Polwan, Nguwok, Jurang Koping, Randu Pitu, wes kathah nggon. Tapi insya Allah didongaaken kali para kiai dan tiang sepuh-sepuh semua yang berjuang di sini, sing mondok nonton niki lan sing mondok niki menjadi orang yang lebih bermanfaat dan barokah. Allahumma amin. Anak-anakku, iman dikuatkan. Tanglet dari para yai-yai, wiritane nopo, dungane nopo, trek sekolah monggo sekolah, gak dhewe bondo. Sakniki kathah sekolah gratis, apalagi kalau anak-anakku sudah hafal Quran. Lembaga-lembaga universitas tuh ketika ada anak yang hafal Quran, milih jurusan apa mawon free, gratis. Wis tampun patir jenengan kan mau channel, hubungi Jalil. Yai, anak kula kepingin kuliah gak duwe, hubungi kula. Wah, anak kula santri mau kelas 1 MTS mau nang Amerika kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sekolah terus ya anak-anakku nggih. Hafalan Quran. Tapi yang lebih hebat daripada sekolah biar pinter, mondok biar bener. Apa yang harus kita lakukan setelah sekolah dan mondok? Cari pengalaman. Sekolah rono, kerja rono, berjuang rono, rono, rono. Kenapa? Biar punya pengalaman. Tonggo kula sekolah Raden Patah, jurusan SMK, jurusan elektro. Ketika mulai ibu nih matur, "Nak, TV ne ibu iki rusak, kabel pedot, tolong kok nak delok ibu cek nonton TV." Padahal anak ini ke jurusan elektro ya. Ini TV dibuka, kabel pedot, nyoder kabel sampai sekesuk gak kantil. Berarti kon sekolah di STM hanya teori, have not experience in your life. Kamu tidak punya pengalaman dalam hidupmu. Kenapa? Menang sekolah STM jurusan elektro tapi ora iso, kalah kali bocah SD ora lulus, kecilik melok tukang sound. Berarti kenapa? Dia punya pengalaman, experience, have not science. Makanya ilmu penting, pengalaman lebih penting, sehingga wong Pungging nek mengatakan experience the best a teacher, pengalaman guru yang terbaik. Maka kami salut dengan lembaga Al-Muhajirin, ada beliau-beliau yang insya Allah semuanya disiapkan dengan kecerdasan intelektualnya, muncul kecerdasan emosionalnya, dan insya Allah dikawal kali Pak Yai Bunyai sehingga muncul kecerdasan spiritual. Allahumma. Yang lebih hebat lagi, di samping Anda menguatkan iman, di samping Anda sekolah terus, di samping Anda banyak ilmu dan pengalaman, yang lebih hebat lagi, anak-anakku santri, balut diri Anda dengan akhlakul karimah. Halo anak-anakku, balut diri Anda dengan akhlakul karimah. Rasulullah hebat bukan karena pedang. Rasulullah hebat, Bu, bukan karena duit, tapi kehebatan Rasulullah damel toto sopan akhlakul. Niki adzan niki nggih, tak krungu-krungun adzan temenan nggih. Nggih, leren dilu mawon, bantu terus kula tutup ngian kok. Adzan ya nggih. Ya nggih pun. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tutukaken, Ibu, Bu, Kanjeng Nabi hebat bukan karena harta, Kanjeng Nabi hebat bukan karena ketampanan, tapi ndugi akhlakul karimah. Konsep ngalah. Ngalah bukan berarti kalah. Wong ngalah nggone-nggone isor, kaya dene lemah, mulane lemah regane larang. Sampeyan tingali lemah diuyui, didek-idek, gidoni, nggak pernah lemah demo. Mendel mawon. Apa yang terjadi, Bu? Lemah tambah suwe, tambah suwe, tambah suwe, lemah regane larang. Dan itu yang disukai oleh orang-orang luar negeri, orang-orang dalam negeri. Ketika kita punya mantu, punya anak, metu teko pondok, karena yang diajarkan para kiai dan asatid bukan hanya pinter dan bener, tapi ada akhlakul karimah. Lah, untuk menciptakan ini semua, Bapak Ibu yang kami muliakan, wong tua mboten tidak mudah. Kula diijazahi kalih gurune Gus Dur, anak ben kepengin soleh lan solehah. Bu, niki tak unekno jenengan monggo nirokno monggo, mboten napa-napa. Piyambakipun matur, anak niku ketika mondok sekolah kuliah mboten cukup agar menjadi anak yang soleh-solehah. Apa yang harus kita lakukan orang tua? Tirakat diaturaken karo Ibu Imamah. Tirakat niku napa? Paling boten, Bu, angger mari sembayang jenengan Fatihai. Ya Allah, Anak kula sing jenenge Fatimah sampean kek sukses, Fatihah. Ya Allah, anak kula sing jenenge Rojul, Fatihah. Anak kula sing jenenge Golib, Al-Fatihah. Anak kula sing mriku jenenge Al-Fatihah. Dadi anak situk Fatihah situk, anak situk syukur, anak situk Fatihah 40 Mpun dirampet. Nah, kadang-kadang wong Pungging mboten, ya Allah, anak kula pitu ten mriku sampean kek sukses, Al-Fatihah. Niki kirang efek. Kirang efek. Malah gurune Gus Dur iku muruki ketika anak kita minum maem, jangan kita biarkan, Bu. Kawal anak panjenengan ngombe minumnya. Dengan apa? Doa. Contoh, Bu, kula minta mimi. Wong Pungging sing akeh. Eh, alah, mau njupuk dhewe. Kon karo ibu iki repot. Nek iso repot kaya napa wong tua ketika anak minta mangan, minta minum, kita berhenti. Nak, jaluk napa? Mimi. Endi, Nak? Niki. Langsung, Bu, cekel-cek. Iki ta, Nak? Nggih. Jenengan wacaaken qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal. Ini anak-anak kan alimul hakim, tapi nek Yai Kusen matur mboten alimul hakim, azizul hakim. Ini alimul hakim Quran, tapi ini azizul hakim wis gak Quran, ismul a'dzam alladzi idza du'iya istajaba walladzi idza su'ila utiya. Sampeyan coba, Bapak Ibu ingkang kula muliakan, benjing anak iki mungkin mulai mangan ngombe, "Nak, mama, maem." "Nggih, Bu." Langsung diambil no ambek qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul. Kongkon ngombe, minta mimik, Bu, iki tanah. "Nggih." Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Sampeyan coba jenengan, buwed anak jenengan nirokno mawon barangkali, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Sama cobi niki kula nggih dugi saking Yai Gurune Gus Dur, dugi Yai Kusen, kula taskehno kok nggih leres. Sapa ro anak dikengken ngaji mboten purun, dikengken kerja mboten purun, dikengken mondok mboten purun, dikengken maca Quran mboten purun, dikengken sekolah gak purun. Cahaya Quran yang kita baca kepada anak akan masuk dalam jiwa sehingga anak sekolah ngaji mboten katik ngongkon. Walah, kula mboten saged, Yai, gak tau ngaji. Gampang, nggawa gula nang Yai Gofur, nggawa gula nang Yai Soleh, nggawa gula nang Yai Mustafa. Napa? Dandakno donga. Yai, gula sak toples niki sampean suwuk. Dadi kene diwasaken kali Yai Evan, diwasaken kali Yai Idris, diwasaken kali. Jadi ketika anak jenengan mangan ngombe, "Bu, minta mimi," jumputno gula, dilebokno nggo panganan. "Bu, minta maem," diembuhi, njukukno gula, gelem nggo pangane. Iku jenenge ndandakno donga, gak ndandakno rok tok. Insyaallah perkembangan zaman, tapi dongane Yai tetep didamel. Sakniki ngapunten, Pak, arek nom-nom, perkembangan zaman mboten enten wong wedok elek sakniki. Nek biyen wong wedok iku melok konsep Islam, metu sak metu brai kanggo bojo. Sakniki wong wedok-wedok metu brai mboten kanggo bojo, gawe TikTokan. Nggih napa mboten? Mulane ku Mojokerto Nafa Green, Mitra Sehat, wah rame. Kenapa? Raine wong wedok sakniki kepengin glowing. Rai glowing, rambut dibonding, disemuting, dituning, dikeriting. Mulane sakniki wong wedok-wedok raine glowing-glowing, tangane ireng. Lah, sing guyu pengalaman. Ini perkembangan zamannya tidak bisa kita tinggalkan, harus dihadapi. Maka dengan konsep la ilaha illallah, derek para kiai lan ulama, iman kuat, kita jadi pinter karena diajar di sekolah dan jadi bener karena diajar para ulama, dibalut dengan akhlakul karimah. Insya Allah wong tuane jenengan tertup mate kai, insya Allah akan muncul anak-anak ingkang soleh lan solehah. Muga-muga lembaga pendidikan Al Muhajirin iki ndadosaken wasilah kula panjenengan sami anggenipun berjuang dipun paringi lancar, anggenipun usaha tani dagang dipun paringi lancar, Pak Yai, Bu Nyai, Ustadz dan Ustadzah dan yang berjuang di sini dipun paringi lancar sembarange, dan anak-anak yang sekolah, anak-anak yang mondok, yang belajar di Al Muhajirin menjadi anak yang solih dan solihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, dungane Yai Mustofa saged, Yai Soleh saged, ya Afan saged, kula sak menten ingkang kalah saged kula aturaken ngapunten kang kuatah menawi khilaf, menawi salah, kirang tata krami. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sak dungane, masyaallah. Nggih, sak dungane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa hamalatil arsh wa malaikatil muqarrabin. Allah maghfir lana dzunubana wa illam taghfir lana lanakunan minal khasirin. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin khasan hadil ma'had al muhajirin. Ya Allah, Nabi Hatim ala ahli sunnah wal jamaah. Ja'alana min ahlil ilmi, ahlil iman, ahlil islam, ahlil jihad, ahlil sabar, wa min ahlil ikhlas, wa min ahli la ilaha illallah, wa amitna bi husnil khatimah wa ala ahli sunnah wal jamaah. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Well, ladies and gentlemen, we are as guides of this Haflah Akhirus Sanah, graduation of Tahfizul Quran and graduation of Madrasah Diniyah Al-Muhajirin Islamic Boarding School 2022. Please resign. Perfection belongs to Allah, the likeness belongs to Allah creatures. Therefore, we apologize. Hadirin yang berbahagia, kami sebagai pemandu acara Haflah Akhir Sanah Wisuda Tahfidzul Quran dan Wisuda Madrasah Diniyah Pondok Pesantren Al-Muhajirin tahun 2022 mohon undur diri. Kesempurnaan adalah milik Allah, kekurangan adalah milik makhluknya. Oleh karena itu, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk para hadirin dan tamu undangan dan wisudawan wisudawati dimohon untuk tidak meninggalkan tempat karena setelah ini ada ramah tamah.